Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sagung para sesepuh, para pinisepuh, para alim ulama, para bapak kiai ingkang satuhu kinabekten, para asung pambela sungkawa kakung sumawana putri ingkang dahat kinurmatan. Sinaosa wonten ing suasana duh kita, sumangga tansah ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwas, ingkang sampun paring mapinten-pinten rahmat kaliyan hidayahipun. Satemah kula saha panjenengan sedaya saged kempal manunggal saperlu paring pakurmatan ingkang pungkasan dumateng Ibu Jumilah kanthi pinaringan karaharjan tebih ing sambekala. Para pambela sungkawa kakung sumawana putri ingkang kinurmatan, keparenga kula jumantaka lumarap atur nggempil kamardikan panjenengan sawetawis. Kula ingkang piniji dening ingkang nembe nandhang duh kita. Nuninggih kula warga ageng Bapak Juwono kinendharekaken lampahing upacara pambidaling layon. Saestu sampun surut ing kasedan jati tinimbalan wonten ngayonan Gusti ingkang murbeng dumadi panjenenganipun Ibu Jumilah rikala wau enjing tabuh pitu kanthi lantaran gerah. Salajengipun badhe kaaturaken menggah urut-urutaning adicara pambidaling layon. Nuninggih adicara ingkang sepisan pambuka. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pambagya harja ingkang nandhang duh kita. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur panglipur saking para pambela sungkawa ingkang badhe dipun salirani dening panjenenganipun Bapak Wahyudi. Adicara ingkang kaping 50 inggih menika puja hastungkara ingkang badhe kasuwun berkah donganipun saking panjenenganipun Bapak Kiai Riyanto. Adicara ingkang pungkasan inggih menika pambidaling layon ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Kaum Sabari. Mekaten menggah urut-urutaning adicara ingkang sampun rinakit dening kulawarga. Rehning sampun paripurna pangruktining layon jenazah almarhumah Ibu Jumilah. Tumuli adicara badhe kawiwitan. Dungkap adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Minangka purwakaning adicara, sumangga kula dherekaken maos umul kitab li ridhoillahi wa li syafaati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Matur nuwun, mugi kanthi waosan Al-Fatihah kala wau adicara menika saged lumampah kanthi rancak saha gangsal. Menggah adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pambagya harja saking panandhang duh kita. Dumateng panjenenganipun Bapak Juwono kula sumanggaaken. Mekaten atur pangembagya harja ugi atur pangandikan saking Bapak Juwono saestu hangaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kalajengaken adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur panglipur saking para asung pambela sungkawa ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Wahyudi. Dumateng Bapak Wahyudi kula sumanggaaken. Mekaten atur panglipur saking Bapak Wahyudi
kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pamit. Adicara ingkang kaping sekawan inggih menika Hastungkara Pamuji. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Riyanto, sasana dalah suasana kula sumanggaaken. Para pambela sungkawa kakung sumawana putri ingkang pantes sinudarsana. Pambidaling layon almarhumah Ibu Jumilah badhe dipun pangarsani dening Bapak Kaum Sabari. Ananging saderengipun adicara pambidaling layon, mbok bilih anggenipun kula ndherekaken lampahing adicara saking purwa madya dumugi wasana. Bilih wonten lepating atur sakiranging subasita kula nyuwun agunging pangaksama. Nuwun, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.